Harus matur nuwun. Dagangan iki wis apa-apa. Wes kono ya, tinggi sinau ya bagus. Semangat selalu. Pastinipun, Pak. Ya. Salam go Mas Akbar. Nggih. Handoko. Balowo. Oh, Balowo. Iso Akbar Handoko. Ya, adoe nang tekan Temanggung. Ya, Akbar Balowo, ya gurumu. Terima kasih ya Mas Dirli, semangat terus, semoga bisa tercapai cita-citanya. Lewes dari dalang kondang aja lali nanggap niken saling. Amin. Amin. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun, Pak. Nggih. Ya. Gondo sapa jenenge? Gondomono. Sudah saling teh karo para sinden-sinden. Pak. Apa? Iki mumpung anak-anak kecil ini belum